pasi dina piswanan. Panjenenganku arsa mirunggan bawa rasa ngenani keluarga ing Tunjungpura. Mligine putranira Ranggajaya. Krana dina mundhak sasi mundhak dadi taun. Ranggajaya saya dewasa. Aja mung dewasa ngenani tambah yuswa, nanging lamun bisa dewasa jiwa. Jalaran putrane awak dhewe amung sawiji Ranggajaya kang besok bakal gumanti nata ana ing Tunjungpura. Nah, ngenani panggulawendaing putra kabeh ndak gorongake marang ibune. Aku kepengin ngerti undak-undakane Ranggajaya kepiye. Nuwun sewu Ciramani. Iya. Anggen kula wendakalan Kang Putra Ranggajaya nyatane sakmenika tansah mbangun miturut perintahipun tiyang sepuh. Nanging pinten-pinten dinten iki kula niku kok gumun kaliyan Ranggajaya lho Ramana. Ya napa? Menawi kula sakmenika senengane lungguh ijen, ngalamun, mende, menawi dipun dangu dipun get kopi. Jeneng kula menika tiyang sepuh ra bingung jane niku wonten menapa nggih Ramani. Mestine ngenani lagu lagianing putra. Leres Ramani. Kuwi kang luwih pana mestine lak ibune. Lamun bocah lagi meneng mesti ana kang digagas. Jeneng gagas kuwi mesti ana sesambungane karo kekarepan. Mbok menawa Ranggajaya kepengin darbe panyuwun, upama Rangga arep nyuwun marang aku, duweni rasa kewuh, saha ana rasa wedi, mestine ibune lak bisa ndangu marang Rangga. Aja dinengke wae to. Mboten kira-kira anggen kula dangu kaliyan Kang Putra, ning nyatane mboten purun doko, malah kapara senengane niku namung mendel lan mendel. Cobi kula piyambak niku sapa maneh
Jaya. Mungkin. Rangga Jaya. Mula weningke panyawangmu. Weningke atimu. Ning kene ora ana bocah wadon sing dadi pepujaning atimu nanging keng ana Rama lan Ibu Sawang. Weloh Kanjeng Rama. Rangga Jaya, Jawab katimbalan kula Kanjeng. iki entuk-antukane kowe adoh karo wong tuwa. Darbe patrap kang ora bener ngene iki. Melang-melung laop-laop kaya wong edan tinabuan. Rahayune kedadian iki ning dalem. Sing nyipati Rama karo Ibu. Upama kedadian kaya ngene iki mau ana ing dedalan di sawang kawula Tunjungpura mendah kaya ngapa karo ing kawula kae Rangga Jaya putra Adipati Tunjungpura patrape kaya wong edan. Jajal Nyuwun pangapunten Kanjeng. Ngantosipun putra gadhahi tuminta ingkang kados. Nanging sejatosipun Kanjeng. Wonten perkawis ingkang klusipun dhateng ati Kanjeng. mula Rangga. Lamun darbe unek-unek kuwi aja disidhem ning ati. Dibabar diwedhar. Ben ora saya peteng atimu. Upama Rangga ora wani babar isen-isen ning atimu marang Rama, lak bisa matur marang Ibu. Lah ngene, Ijin Kanjeng. mumpung iki ngadhep Rama karo Ibu. Mula babar isen-isen ning atimu. Upama kowe dari panyuwun apa matur? Kula badhe matur. Ngantos kula gadhahi tuminta ingkang kados ngaten sejatosipun. Kula menika gadhahi katresnan lan kula kepengin palakrama kaliyan wanita ingkang dados jantung ati. Lah wong kepengin mengku wanita, kepengin palakrama, lho ngono wae kok ora wani matur, lamun ora didangu Rama. Kaya ngene iki Rama lan Ibu malah seneng. Saestu Kanjeng. Saben dina Rama lan Ibu amung rerasanan. Besok kapan Rangga Jaya mengku wanita? Rasane wong tuwa kaya nyidambo ing cempaka. Kepengin enggal-enggal ngomong wayah, lak ya kaya ngono to, Bu. Menika leres ramane. Nggih bloko wae ana pengarepane Rama lan Ibu. Nggih, bocah wadon endi sing dadi pilihan Mbak. Rangga, Ijin netepi darmane wong tuwa. Tetembungane anak muntah wong tuwa pradah. Lamun nyoto yekti Rangga tresna marang wanita sing mbok gegadang bakal kok undut garwa. Mara gage matura, bocah wadon kuwi sapa? Putrane sapa? Bocah saka ngendi? Mengko Rama lan Ibu bakal notok koringinang jambe suruh tak lamare kanggo. Ijin Kanjeng. Ya, Wanita ingkang kula tresnani boten wonten sanes namung Bibi Pujiwat Kanjeng. Roro Pujiwat Sogena. Rangga, Ijin dawuh. bener apa kleru le matur? Boten Kanjeng. Wanita ingkang dados jantung ing ati kula namung Bibi Pujiwat Kanjeng. Apa salah don ku ngrungokke tembungmu? Boten. Bener tresna karo Pujiwat? Kula tresna Kepengen omah-omah karo Roro Pujiwat. leres Putra Rama Ageng ora? Bingung piye? sampun Kanjeng. Wong omah-omah kuwi kudu dipetung kanthi jlimet
aja ampiak awur-awur. Jenenge wong omah-omah dipetong glimet saka mangsa pedhot ing sak tengahing dedalan. Apa ning ngawur? Ngerti ya? Jenenge wong bebrayan antaraning jalu lan pawestri. Lamun wis kelakon omah-omah, kakung kuwi dadi pengayomaning pawestri. Mongko kowe antaraning pujiwan kuwi katitik umur luwih tuwa pujiwan timbang kowe. Duwe bojo kok luwih tuwa iki piye? Sirasa kula lali subuh kalian Bibi Pujiwan angel. Kula saged tanggal jawab kalian Bibi Pujiwan. Upama kelakon dadi bojomu, bojomu luwih tuwa timbang kowe, apa mengko kuwalik? Kowe wong lanang dimong karo bojomu ngono? Nuwun sewu lho Ramani. Piye? Cobi putra panjenengan menika namung setunggal pun Ranggajaya. Menapa panjenengan menika badhe tegel ngawang kalian Kang Putra ketemben kewawon nembe kasmaran kalian bibine Pujiwat. Katresnan menika wuta lho ramane boten mawas umur, boten mawas rupa. Pawitane niku ati. Panjenengan kala wawuran ndika to anak polah boko kepradah. Cobi menapa panjenengan badhe tegel lho ramane. Padha dene ora sing cilik, ora sing tuwa. Salak jejer bendang deputu apa piye? Ya Cobi, ingkang putra pun kados. Aku ora mambeng kekarepane wong seneng ora. Ning aku butuh dipetung. Siji kaya ngono kuwi mau. Loro sesambungan kekeluargan antaraning Tunjung Pura lan Pandingerang. Kae wis kadung raket. Upama perkara kowe seneng karo Pujiwat ditampa sang saya ngraketake paseduluran. Nanging lamun ora ditampa, apa ora bakal misahke sesambungan kekeluargan antaraning Tunjung Pura lan Pandingerang. Cobi rak cisane. Ya ngene. Aku kalah. Aku ngrumangsani dadi wong tuwa ing atase putra darbi panyuwun kepengin omah-omah kok wong tuwa ora nuruti, aku salah. Tak turuti penjalukanmu, Rom. Saestu Kanjeng Rama. Tak lamarno ning Pandingerang. Izin Kanjeng. Rara Pujiwat tak lamari. Wong aku meling karo kowe. Napa menika Kanjeng? Jenenge wong nembung lamar kuwi ibarate kaya wong dijaluk. Jaluk kuwi lamun diparingi awak dhewe bejo lan matur nuwun. Dene njaluk ora diparingi, ora iso meksa. Eling-eling tembung iki. Izin Kanjeng. Nan. Bu, Ramane. ora dadak ngendani sesuk, saiki budal nuruti karepane anak. Unggah-ungguh Subasita sopan santun dinggoni. Aja yak-yakan aja penyirahan di kodam. Ayo budal dinggoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. La haula wala quwwata
quwwata illa billah. Amma marang seliramu Umar Sabit Kusmasumi wonten dawuh pinimbalan Winantula Harjo Suwatu ana ngersane wong tuwa. alhamdulillah wa syukurillah pikantuk berkah pangestunipun Kanjeng Rama Wagengan sowan kula mboten manggih kalangan setunggal punapa namung mboten katalompen sungkem kula katur Alhamdulillah ewon dene jeneng sira ora lali parwa sira Harmoake pangademne marang wong tuwa ndak apa ora liwat puja pangestune wong tuwa bali amarana sanget anggen kula mundi saengga ndadosaken kaya ngono ora bene kandhang uga sengko sawetara ndak kepareng keluku sing prayoga nggih sendika dawuh Nene Dewi Retno Pujiwa Dawuh dalem kula Rama. Bosen derek pinanggil ana ngersane Rama Raharjo Nene Bapak Anggen kula sowan wonten ngarsa panjenengan boten alangan setunggal punapa. Namung kula caos sembah sumpah pangabekti dipun citra. ndak tampa pangestune Rama lumuntur marang sira Sangat anggen kula mundi andadosaken sinar kula Rama. kaya Ngaten inggih. Pujiwa Kados pundi Rama. panggale wong tuwa pindha sanerga seta arep dene wong tuwa diadhep para putra nek yo mong ana salah suwijining kuciwa sendiri Babakan menapa Rama? babakan rawuhe Kang Mas Said Kusumastuti yo solang koyo ka ora sarinde kelawan Mbak Ayu si Dewi Rara mongko Rama kapan kepati Ingkang katang boten namung jenengan piyambak. Kula ugi kasampun kapan sangat kalian kambok. ngono Ngaten inggih Rama. Sae Rama Wagengan Rama kembak rasa tandha pitakon sowanmu ngerang kok beda karo padatan garwamu si Dewi Rarayana kok ora mbok kanthi sowan nadong duduka ingkang kathah Rama Wagengan sowan kula wonten ngarsa panjenengan boten sesarengan kalian garwa kula Dyajeng Rarayana iya namung kula badhe caos kabar bebungah tumrap kulawarga wonten Pantingrang kaos menawi garwa kula Dyajeng Rarayana pedal sak mangke sampun bobot Rarayana Wajiwan Rama Satyana maneh kagungan putu kowe duwe pulunan Leres Rama. Alhamdulillah wa syukurillah ya Allah Gusti
Bat, jauh. Kok kowe sowan ning Pantingrang? Mongko nalika semono aku dawuh lawan sliramu kang supaya njaga marang bendaramu Rarayana. Ana apa iku suwan? Ngaturaken katiwasan Guru. Bilih Ndara Ayu Rarayana kabradat patih Kendhiri. Ki Ajeng Rarayana. Cepat Dawuh mongko sadurunge aku ninggalake Ratawi. Sak putuhe kawilujengane bendaramu putri tak pasrahke kelawan kowe. Lho yen ana kanan kaya ngene napa kira bisa ngrantasi gawe? pangapuntenipun ingkang kathah Guru, lipatipun patih Kendhiri ngasta kula kalimpe Guru. Iya. Mergo kabeh mau tanggung jawabku Rarayana kae garwaku. Sing wigati kowe enggal bayo ning Ratawu mungsa borong murid-murid Ratawu kae. Ngestoaken dawuh. Assalamualaikum. Anggen kula mboten nganti kalian garwa kula jalaran Ki Ajeng Rarayana menika nembe mbobot kapetang sampun lek nang jasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalih ing sambikala sowan kula namung kemawon kepareng sungkem pangabekti mukun. Ndak tampa ora lewat ujo pengestune wong tuwa bali tambah ana. Sangat anggen kawula mugi-mugi dadosaken jimat. Sinasa kula nggih caos sungkem dikonjuk Rama Tingrang. Nyai Cakrajaya Nggih, dawuh. ndak tampa pengestune wong tuwa ibu sepadha-padha. Kunci sanget ing pamundi kula Rama Tingrang. Semanten ugi kula ya. Ngaturaken sebah sugeng kula dikunjuk ya. Ndak tampa Mas Putu ora lewat ujo pengestune pun eyang bali tambah. Sangat anggen kula mundi dadosaken jimat ya. Ana anggelan Bimanu Cakrajaya Nuwun paring dawuh Rama Ageng. salah suwijine kanoman kuwi Mas Putu Ranggajaya Menika kepala itu. jebul wis akeh dewasa. Lho kok ora tau duwe marang kawilujengane Korea. Nyuwun pangapunten ya. Kathah cicilan ingkang gadah kula rampungaken. Ono. Yen Cakrajaya gawe kagiane wong tuwa rawuh salimbit kelawan garwa lan putra. Iki mau
darmaning putra kepareng sungkem dumateng tiyang sepuh. Estunipun pancen wonten kawigatosan. Namung kemawon sadèrèngipun kula ngaturaken gatining sowan kawula. Kepareng kula nyuwun dawuh jalaran. Sareng kula tumapak wonten pendopo Pantingerang. Swasana Pantingerang peteng dedet lelimengan. Pindha kesabuting mendung ingkang angendani. Swasana katon rengu tertampu wonten ing Pantingerang wonten wahanan ingkang boten ngremenaken. Pramila saking menika kranten kula kalebet siswa ing Pantingerang menapa to awunipun menawi kula kepengin ngertos tenanipun wonten menapa lumagenira. Ananggara Dipati Cakrajaya ambek sing dadi panggrahe tamu. Ya wong luar bakal pengen aling-aling paras tamu lan kasunanan tenang. Lagi wae ana pepeteng ora liya kandangmu si Dewi Rarayana dina iki dibradat paling kendiri. Menawi ngaten tertampu ugi wonten sesambetanipun kalian maling kopo Adipati Utama. Ya. Menawi ngaten kula derek asung sungawa atas icanipun Yayi Rarana ingkang cetha dipun brandat maling Ketiri saking Runtah. Matur sewu sembah nuwun. Kula ramani. Ronggo. Lamare sesuk wae aku saiki yo. Mboten Romo. Sak menika ugi Romo. Ora kepenak. Sesuk yo. Mboten sak menika ugi Romo. Saiki. Cakrajaya Dawuh. iki kok nyusanake ana wigati apa? Nggih. Kepareng kula matur gatining sowan kula. Namung kepareng kula badhe nindakaken darmaning sepuh Maharga putra miwuh Hosiwi kranten pamuntaipun putra kula Tole Ronggajaya ingkang piyambakipun sampun kepengin mengkuwanita kinarya garwa teges kepengin sambut susilaning agama. Mas Untu Ronggajaya motah Leres kepengin sambut suwitaning akrami mengku suwijining putri sing dikersake yen putri putraning Adipati saka ndi yen to endang sultaning pendhita saka ndi wanita ingkang dados pilihanipun Ronggajaya kaleres keluarga lan putra Pantingerang boten wonten sanes Yayi Rara Pujiwat kula nglamar Pujiwat. Cakrajaya Mari dawuh. apa wencane atimu kengkonyo marang wong tuwa wis mbok penggalih kanthi meningin tirta kawicacanan. Ampun. Kene kok kaya ngono.
ngrasake wong tuwa kecoh durung asat nggon Kudawa karo Cakrajaya. Ngenane ilange Sira Rayata. Luka mbarung sinang seliramu ngelamar si Erna Pujiwat. Luka mentolo seliramu ngocap ndak paribasake panjenenganku kuwi mau tiba wis ketiban ondo lho kok malah seliramu kuwi kaya ya ora apa-apa Pujiwat Pripun? kaya rata-raku apa damu ning seliramu mesti wis mireng lakase kang Mas Wangsula sing kuwana Kepareng kula palang sila. ya Wangsula Kang Mas Cakrajaya. Panjenengan menika bupati wonten ing Tunjung. Dipun pundi sedaya para kawula. Kedayipun wanung gelagat saha pasina. Kasuwangan sak menika nembe kula nandhang prihatin. Sebab calipun kabeh kaya. Ing satata lair panjenengan ngendikan derek bela Sumawa. Nang sedaya menika selak air batas panjenengan. Ewa semanten kok tego-tegone kok mentala-mentalan. Jenengan ketika ngelamar dumateng kula. Kang Mas. Jebul jenengan iki wis ilang rasa kamanusane. Jerat. Monggo. Balik. Monggo. Balik. Ayo balik. Ayo mura. Biar hilang ini balik. Menawi wonten keparengipun Kanjeng Rama ageran kula badhe ngengko lampahipun Kang Mas Cakrajaya. Pesaken kalian pun ronggo yen panjenengan kaya ganti dano aja nganti kedlaru-dlaru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.